Astur sembah nuwun. Kang Bancet. Halo. Pripun? Kula onje matur sembah nuwun kinormatan. Sembah nuwun bapak pambyawara sampun maringi wedalke malih sareng-sareng sakonco sing paguyuban karawitan ongke ria. Sarengan Pak Heni Mahendra kantor pinarak jumeneng. Wilujeng siang Mas Bagong. Nggih, wilujeng siang Cayu, piye? Mas, barenge kowe ngaduk kok ambune greh to. Greh masamu. Ya aja ngono kowe ngene. Barang kowe cedhak aku mau mbuh greh to, Mas. Mburi saka mburi. Wah, kene minyake PPO. Ora ngono wifi guru ngantuk. Ya Mbak Heni. Apa jenenge bocah? Nggih, alhamdulillah sakit marak sowan malih. Nggih, alhamdulillah Mas Bagong. Kadang pisan ingkang saking Laten Jatirejo sampun kabareng rawuh. Tonggomu dhewe to. Tonggo dhewe. Nggih. Ngaturaken selamat buat mempelai taman kawak-kawak. Taman kawak. Lah kantene tuwek banget pisan kok. Wewe kuwi kok kaya ngono karo tuan rumah-rumah sesamu. Nggih, ngaturaken selamat. Mas manten. Semoga salipun omah-omah pikantuk rayi wilujeng. Amin. Selamat. Amin. Rezekine lancar. Amin. Lan mugi-mugi cepet tambah momongan melih. Amin. Alhamdulillah. Ya Allah, Mas. Mas, kowe ora pengen kaya Mas Supanto? Supardi, Supanto ki sik dhek ingi. Oh, sing saiki Supardi lho piye lho. Lah kepengin kepiye ta? Lho bojo loro rukune kaya ngene ya. Iku ibuke ya. Oh, ibuke kok bojo. Oh, nyen sewu Bu sekecake. Iya, sekecake. Ya ngene ngono lak patut bojo loro ya, Mbak. Nggih, lelipur ndak ingkang Mas kalian kahanan, mau sampun dipun paringi kedip-kedip pelingan saking bopo apambyawara. Setunggal lagu Mas. Oh, setunggal lagu mawon. Wau panyunanipun Pak anu sapa Mbah Poniman mau dipun aturaken. Pak Poniman apa? Panggodane katresnan. Oh iya. Nggih, dipun aturaken sakniki nggih wong ayu nggih. Iki awane aku ya ditunggone kadang sepuh Mas. Sopo? Kadangku dhewe. Sopo to, Dok? Kimpul. Kowe enak to? Enak. Oh nggih, sekecake Mas Pul. Oh iya nganggo masker. Kowe lak wis akur karo Kimpul to? Lho akur lho kira rumah sakmu. Alhamdulillah tekan kapolesen barang. Monggo pun aturaken kanca-kanca. Ya. Panggodane katresnan. Kimpul Kimpul nyanyi karo aku ayo Pul. Ayo sayang. Ala penak lho iki. Delus-delus kene adek. Ndang yo. Ora apa-apa. Iki hiburane beda karo dek ini. Ayo. Ya dek ya ngatur to, wah lah bocah kirek. Kayak so bocah kirek piye to nggih. Anu bocah kirek aku. Ayo to Mas. Nyanyi. Wong yo Mbah, Mbah. Yo Mbah. Oh, jireh mulu rencat randang tok bojo yo Mbah. Eh wis dhewe bojo rumah sak. Wis to, wis. Halo Mas Kancil. Iki Kancil iki sing nyolong timun. Iso tabrakan iku yo enek. Nggih, lajenge mawon nggih. Monggo kanca-kanca. Nah, wektune didum-dum. Mboten sah bawa, awit bawa menika wae ngulon, nggo bronjong. Arep kulak sayur apa piye. Nggo, Mas Hendra.
gayeng ya Dek. Gayeng kok. Ditanggap kok. Kayak tanggapan tenan iki ya. Lah iki rumah sama iki potok. Ora piye saksune PPKM iki piye-piye ngomah kaadane piye? Oh, aku tenang. Heeh. Oh, aku iki PPKM ngono kuwi, kowe lak susah to. Oh, nah aku tenang. Kowe bahagia bisnisku. Apa, Dok? Lancar. Lancar. Ngopo kuwi? Bakul gethuk. Oh, bakul gethuk. Kok iso bakul gethuk iki piye? Aku bakul gethuk ning dasar Jatiasa. Kanen aku iki dhek dolan nang nggone Eva. Heeh, piye? Kanenane piye? Dongko ates ngarep omah sik telung wit brindil. Kayak mbok ndekke apa pangan uler. Wes dino-dino dong ke atas. Wes ra dadi ngapa penting do marah sehat ya. Yo ora apa-apa, jenenge awake dhewe iki urip ning desa ku ya kudu. Ngono. Kudu pinter no, Mas. Lah ya to, wong ya awake dhewe iki kan tanamane subur. Lahane subur wis ditanduri apa-apa. Dimanfaatke. Pengen mangan gedang karek ngepek gedang. Pengen mangan dong ke atas karek ngepek dong ke atas. Iya, pengen mangan dong, ngedok dhewe. Pak Dek. Ya. Mangga bae ni. Tak suwun marang sliramu. Bos bali ajar si merasa diammu. Terus laku kang satu. Allah tetap tulus. Iya iya. Alang ragian si jiwaku. Arek foto yang dalan ya Dek, kene Dek. Metune kene wong ndi? Amit amit amit. So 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 so. Allah iyong iyong iyong. Kendil kendil kendil. So so. Hari ke depan, lo iso mangan. Alhamdulillah, kaya gue kudu seneng lo. Aku seneng. Lah ya 3 hari ke depan awake dhewe terjamin iso. Terjamin. Apo ya, apo ya. Ter aku yang ngirit ngomah orang liwat. Orang liwat, terus sak omah tok jarene kabeh tok isa. Jarene anakku tak gawa, bojoku tak gawa. Bojone digawa ning pondokan, anake digawa. Nak perlu mbahmu sak buyungmu kowe kan gawen kan kabeh. Lho kowe iki tanggapan war rampok ora ngono. Nggih. Wis wis. Iya toh. Wis ora apa-apa kahanan ngomah renek kok ya, Nduk. Enek kok, Mas. Syukuri wae lah, Mas. Malih lemune ra mekakat. Makasih. Enggak apa-apa, sayang. Cantik itu tidak harus kurus. Iya, dadi lemu gendut pun bisa imut ngono lho. Masuk pokoke. Iya. Masuk, Dek. Hop. Oh, tak menggo, menggo. Tak rumangsa aku kowe kuwi lho kok. Lah tak kira arep rene tamune urung konjur kok nekat. Stop. Iya. Iya. Suwan marang siramu ayo bojo lali janji tresnaku tresnaku kang satuku tetap lulus regani jiwaku jos
matur sembah nuwun. Kanca-kanca, mangga Bapak Pambi. Pambiyoworo.